sembah sewu nuwun. Iya. Wo, podang kuning sik. Oh iya, sing kepareng nyekar podang kuning Mbak Elisa. Oh iya, diaturake. Iki pawulan akeh banget podang kuning no. Iya. Alun-alun mak. Ayo. Nggih, sugeng dalu. Bapak-bapak, ibu-ibu. Pak Seno. Halo. Nggih. Aku dobleng iki aku. Aja bleng to, Pak. Titik ngalamun ki aku ki mikir apa bur ler-leran. Iya ya ora apa-apa, Mak. Mboten saged sare napa wau enjang. Aku ndek penyakit elek esa. Pripun? Wah anggere muni bar mayang ngono mapan jam 5 setengah 7 wis tangi. Mongko wis ora iso turu meneh. Direm-remke matane ya wis ora iso. Mboten saged. Bisa turu meneh jam 4 sore engko jam tengah 6 wis toto-toto dadi aku sedina iki paling mingpol turu 2 jam setengah 3 jam. Wong nggih kurang sanget niku. Kurang sangit. Kirang sanget. Kurang sanget. Iya, Ora kirang sangit. sangit. Nek sangit ki digarang ki mambu wae sangit. Iya, nek sanget ki banget. Nggih. Berarti Pak Seno kudu konsultasi kalih kula. Konsultasi apa? Salah satune insomnia kuwi mergo pikiran stres. Jadi kuwi kudu dikonsultasikan karo psikologi ngono lho. Kuwi dikonsultasikan mengko ben iso sare. Ya anggap aku wong stres ya. Ora, kuwi permasalahan Joan. Oh. Duwe masalah ngomah ngono, mbok menawa karo bojone ana masalah, apa karo anake ana masalah, ngono kuwi, Pak. Anakku sih cilik-cilik kok ana masalah. Ora Bojoku ora tau ana masalah. Mboten nonton. Sakinah mawaddah warahmah. Oh, nggih. Iya. Ayo masalahe apa? Mbuh aku ki jenis ngene iki ana. Ki mbok menawa umur. Oh iya, saya tua kuwi angel turu. Lah terus gregetan tak nggo lunga mancing. Mancing iki wae angel dipancing marai mangkel. Wis pokoke stres pokoke. Iya wis pokoke ora tau kepeneran ya, wis tak lakoni dhewe. Ya nembang asa. Nggih, napa mau pemundutan bodang kuning nggih? Bodang kuning. Nggih, siap. Apa ya golek nggon sing kira-kira adem, sing kira-kira anyep dienggo sare mak. Wes korean gawean ora. Malah masuk angin. Iya. Awong AC kowe tak sogok kok malah saking ademe. Iya. Takon rada panas kok ora gelem sogok, rusak. Ya wis ra apa-apa. Yo, alon-alon sa. Nggih. Nadyan wujud temong peksi si podang kuning ipo bunga henga nyanding bisa dadi tombo
esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang kekancangan miter anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman-eman yen nganti liya kang nyawang leyang-leyang tak sawang mencak ing ngepang kekancangan indi saka katuban sarwi ngoceh dheweke ngalih kencokan elek tak suwun bocah ngece bodang kuning agawe pikirku komen setirang tak sawang katon manise ibu bunga yen nganti nyanding slirane ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang antutung ati kebranan ora mandang atiku tansaya tak sranani setikatku tuteken masuk ayo sobat kebiar semuanya yang digoyang yuk masuk Uyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng mitaranggonku goleki ora krasa esuk eman-eman yen nganti liya kang nyawang kurang kasawang mencok ing ngepang kekancangan tak indi saka katuban sarwi ngoceh dheweke nganti tak suwun bocah ngece bodang kuning agawe pikirku setirang tak sawang katon manise ibu bunga yen nganti nyanding slirane ora bakal atiku kekiwang liyan sayang kasawang mencok ing ngepang ora mandang atiku tansaya ketrun tak sranani setikatku tuteken sampun pesena terus sembah nuwun suarane apik. Saya tuwe saya tambah apik Mbak Risang nek nyuwarana. Iya. Saya tambah sigra, saya tambah cetha artikulasine. Iya. Matur suwun. Podhang kuning wis diaturake. Ngono ya, Mak. Iya.
Monggo jumeneng Mbak Ika. Wah. Ya. Mbak Ika, Mbak Tatin, Mbak Elisa bengi iki. Ya. Kok ora ana sing nyuwun sluku-sluku bathok sing nyekar Mbak Wahyu saking Semoyo. Soale kae nek nembang sluku-sluku bathok iso kuwalik. Kuwalik piye? Oh, sluku-sluk. Sluku-sluku. Kula seneng sluku-sluku. Iya. Ayo ik diaturake. Heeh. Pamundutane sinten, Pak? Piye? Pamundutane sinten? Pamundutane sik. Kok teng Slebar ora karo-karuan iki. Ora ana tulisane. Oh, Pak Temu Hartadi. Pak Oh iya. Temu Hartadi. Temu Hartadi. Dipinangkani. Iki kakangne Temu Ireng. Adine Temu Poh. Apa? Adine Temu Poh. Temu Poh ki apa? Ya jamu. Temu Poh ki jamu apa? Nek ngertiku Temu Ireng, Temu Lawak ku jamu ora ana jamu Temu Poh. Enten nggih. Ora ana. Weh ngeyel. Dienggo tombo apa Temu Poh kuwi? Biasane dienggo gawe gudangan. Ah jenenge udu jamu kuwi lawuh kaya. Mboten ya kaya empon-empon nika lho, kok Kaya ngeyel apa? to. Empon-empon. Empon-empon ki jamu ki lho, Pak. Ning Kaya aku durung tau laos. sak suwene aku cilik mbiyen sok dicekoki emakku. Heeh. Mergo awakku mbok iki ora gelem mangan. Tekan semene iki durung tau muruh nembung. Napa Bu jamune temu apa? Ngono durung ana. Wis iso tak Nek gawake. temu ireng, temu lawak. Ora, temu apa ki apa? Nek temumpang malah wis tau ngerti. Jamu apa nek kuwi? Ayo jamu sehat. Oh. Mulane jenengan ra sehat. Ah ngomong mergane kok ora sehat. Ora tahu. Mayo wis ora usah dirembuk kowe tenan. Temu poh kok. Iya. Ayo. Ngeyel lho. Lereran aku guys. Ngantuk. Heeh. Bubuk po. Nyondo mayang ngono. Tandangi tenan. Wong kon wayang kok malah ngantuk. Sembetrengan. Utek-utek macan turu. Ah, mboten. Napa niki? Gubuk asmara sik. Aku iki spesiale gubuk asmara kok. Heeh. Ya, gek tuku jamu temu poh. Ora usah tuku, sesuk tak gawake. Ya iya, tak ndelok kaya ngapa ora ana jamu temu poh. Ngeyel. Mbok takono piyai Pograni rene tuku mesti temu lawak, temu ireng. Terus apa jenenge iki? Ndek-ndek cacing ngono Weh. kae. Napa ndek-ndek cacing? Aku mang rai doyan mangan ki jenenge ndek-ndek cacing. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Kae nek ora diglethek, tetep aku semeng iki tetep matane kaya kraket. Kae lho, tulisan kae lho, ada kamar kosong kae lho. walah marai ngantuk napa niku Kae heeh, kae anggreme ngondene weruh karo kaya ndangar rono. kulino apa Pak? Wiwitane bayang aku nang jero ras diani kasur wah saya nggo slonjor nenake ra jamak-jamak. Ya. Lingsem yen kemutan Wayangan lelampahan kang kawuri tresna tulus nadyan nengku
gubuk asmara. Ya. Nenone nanone nanon. Ya. Mangga. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak ning sangat gambak tulisan Njaluk saweran ora? Ya njaluk. Njaluk nyo, tak kei iki iso didomong sak rombongan. Insyaallah. Lah piye gelem apa? Ya ora apa-apa. Oh, ora apa-apa nyo. Ini tak tambahi siji, 4.000. Kabeh to, Pak? Kabeh piye to? Lah kancane omah napa? Iki lho. Iki semene iki karepe dienggo sak rombongan. Oh. Sinden ki 4.000, pengrawit 2.000. Terus esuk-esuk ora bayaran.
Ki nggo tuku apa nek 4.000? Wis saentuke kanu temu poh. Temu poh. Bocah kok demenake semono kok ditampani. Pak. Ikhlas. Nyo tak tambahi. Loro meneh. Oh, piye? Ora ngleleng aku lho bapake kasih maringi sik bringosen kemo. Ya Iki. Allah. Oh, iki kendeli ngene lho. Iya, iki tegel iki kayak ngene iki. Nyo tak tambahi meneh sak. Aja kuwatir pokoke aku nek karo kowe iki kurang piye. Biuk petutuk. Pokoke anggere sekali tak biuki mesti petutuk. Ya ora apa-apa lah. Apa niki, Pak? Wis tegel nek kuwi saiki aku tegel nek kok kan. Siro lupat mau 6. Pira kuwi? 6. Pira? 2.000 ping 6. 12.000. Ah wis apik. Ya nek mlebu kamar mandi ya ping 6. Ah ya. Lumayan. Ya aku. Kok njur ngejak kowe. Padha-padha wedok ya aku limbuk kok. Ah iya ya ora apa-apa no. Iya. Mau gubuk asmara diaturake Mbak sapa Mbak Eka. Oh iya. Pokoke engko digawe sing pungkasan fragmen Den Mas Brata Cilaka. Iya. Kok cilaka piye ora? Mung suwe iki suminten ora mengedan iki jan ngeri no. Iya. Ayo ganti Tatin. Ya sing disuwun karo para pamirsa. Ya Tin. Tatin. Nggih niki ngadeg lagi. Suwi ya iki. Kancane iki nek ngadeg nyat-nyat kowe iki ndadak endi sing benake wiron, endi sing lempit weteng. Ha ya wis dadi kesuwen Bang. Apa nek sing dilempit? Tagen ora ganas-ganas Tin. Mboten ganas, men melek lho, melek. Heh. Melek. Melek lir nglilir. Iya. Saja kuwatir tenang wae wis pokoke santai nek aran. Heeh. Lah ngopo kowe mau sisi ora? Takon melek lho. Melek iki lho, aku wis mau kowe mayang genah runtut ape kok dilek-lek. Runtut apa le omongan besasur rono rene kok. Besasur ki tembung apa? Dia apa jenenge disaruk-saruk lho. Lah ya ora apa-apa kok wong jeneng ngomongan disaruk-saruk kok ora entuk. Lemahe disaruk kowe entuk kok. Omongan ra entuk. Wis iki apa? Apa? Nek disaruk ngono kan ya ora jelas omongane. Jelas wae saking pintere wong delok kok. Kuwi nek omongan mbok paske nggon mic ngono lho. Hah? Rada lenggak ini. Ngene. Heeh. Omongan Aku kok manut karo kowe. Lah mic nang ngarep kok ya ngene-ngene. Ya ora jelas. Aku ki nek ngene ra weruh e. Ra weruh apa? Ayo terus meng gagap-gagap kok kene udi ya. Mau aku nek ngene. Dipaske iki lho, paske. Ha iki pas. Nah, ngono kan seru. Ya seru ket mau ya seru kok rewel wae ora. Iya. Ayo gawe, gawe nambang. Kok yo ndangak terus. Ajare kon nglangak, kon ndangak. Tak kon ngepaske nggon mic. Heeh. Kowe arep anu apa piye gandrung karo Pak Duko piye? Emah. Heh? Di aku. Kok wedi piye to? Ngawur ya kae. Sapa? Dukuwe. Lah ya ora apa-apa jeneng gandrung kok ngawur, gandrung ki ya ora ngawur kok ya. Apa piye? Esere Mbak Ani. Aku wis ping pindho, duwe iki diplekoto genti wae ora apa-apa. Iya. Ngono ya, Mak. Ora apa-apa karo kowe sing digandrung kok karo Anik duwe sing digandrung. Wah, mesti apik. Iya. Apa piye? Manut aku. Kok, rene kok. Iya. Serai iso ngadeg. Sapa? Dukuwe. Oh, ngece wae. Sing nguasani Casagrande iki sapa? Aduh, jan. Nyenengke. Gleleng e. Oh, kae. Sing nganggo surjane wis disingsingke lengene kae kaya. Iya, wis kaya. Oh, le mlaku wis. Jame mati lho kuwi jame iki. Jame mati. Oh, mau tak takoni. Lah kok nganggo jam? Akarmu gak panggung jam piro kok mati. Oh ya. Mbok nek mati aja dienggo. Kaya wong tipis. Ah, modal wae. Kan ngopo iki? Ya mbah mana dalange kan ngopo?
Ajare iki pamundutan lho nek ora percaya layange ana buktine. Oh, bintang tamu Pak Duko. Plus Tatin saking kelompok Gandrungan Framen Suminten Kandang Puger Asri. Yo nek Tatin ya ora wangun dadi Suminten wong alusan kok. Tatin ki alusan. Aku halus ya. Kaya lembut. Tatine cempluk, ya. Dukuhe gentro. Gentro, gentro, nganti gentro. Wis ora apa-apa. Iki gandrungan ning etok-etokan. Ayo ora sawet wong aku mau wis diweling karo bojoku. Apa? Piye? Diweling piye? Mas. Nek kowe isih seneng karo aku. Heeh, terus? Le gandrung ora mesra-mesra ya. Nek wis wani maju nang kene aja mikir bojo. Oh, kapok ora. Lah aku yang ndek bojo lho. Lah, kene endi ya wonge ya aja. Piye? Sida ora? Ampun kondo sinten-sinten lho, Be. Ya ora apa-apa wis. Bener Tatin kuwi jarah seniman ki profesional kok. Ngono. Demok ora apa-apa. Ora apa-apa. Demokane iso. Demok wae dhewe kok. Ayo mbok ki didemok. Wis. Tak weruh ngono. Kan nembang napa niki? Ayo gandrungan kok nembang napa to? Ha iki tak liriki ketoprase, turuk-turuk terus kok Tatin ki dadi cempluk arep ning pasar cegat karo gentro. Mandeg bluk ngono. Rada kasar wong gentro ki anak Sura Bangsat. Oh, aku nek kon kasar gelem, ayo. Dadi ini nek kon mesra. Wedi nek nang omah. Ora apa-apa mau Buduko wis nyalami aku kok wis. Jare sing ora setuju wayangan mung bojomu tok. Setuju kok. Oh, jare muni mau ora setuju mergo nek wayangan kowe sok gandrung sinden kuwi terus ora setuju. Sayo Mas, lek tuk-tuk tak kasar kene. Ya, turuk. Aku saka ngendi? Sakarepmu. Neng? Saka kono lho masjid ke. Wah. Tok. Ayo, Kok kliwate? Ora apa iki tukange kenthong lembar ming sithik kok. Le kenthong ya sakarepe dhewe kok. Ming ketoprak ecerane kok. Bayar sportif yo. Kenthongan kok iki mau ngomongke ketoprakan ora kewayangan yo. Iki sida gentho. Gentho. Gentho kok gentho lho. Gentho nek duwe wangun gentho mane gentho. Kowe sida dadi cempluk? Iya. Iya. Aku gentho. Cempluk kurang kasar. Oh. Yu. Wah. Oh. Yu cempluk. Kok mripatmu kaya arep metu to? Lah ndelokke kowe. Piye ngapa to to? Ora apa-apa. Wah, iso bandemi wong delok kuwi. Oh, ketoprake edan. Tuku karcis larang-larang ming ora kaya ngono. Mandek sik, Bro. Wah. Kowe wae sing pinter kowe malah. Ha ngene tambahi bayare aku tak ketoprak. Kowe arep nendi? Aku arep mulih. Lah kowe ngapa tekan kene? Mbok ngalih, aku arep liwat lho. Omahku ki kene kok. Lah ya ngalih ya aku tak liwat. Ya lek liwat to. Kene. Wah, iki ra dadi nek carane. Pancen tak gawe ra dadi iki mergane iki. Garane iso masuk rumah sakit nek gagas pemaine. Mandek sik to, Yu. Aku ki pirang-pirang dina nyegat kowe nang kene, Jeyu. Ning ora kudu persis to. Ora kudu persis, kowe kok persis aku to nek kowe dadi dalang.
Cilak ngantuk iki cempluke. Wah, kuwi cempluke arep ndi? Heh? Arep ndi? Arep liwat. Ya kene metu kene liwat ora mau ado-ado. Yu, aku ki wis suwe nggonku lam-lamen karo kowe. Pengin sak pejagong. Awit aku kuwi duwe rasa karo kowe. Ning nek kowe ora gelem ngomong ora gelem, nek gelem gek kaya ngopo, gek ndang kepiye. Kok kabeh mbok omongke iki terus aku kan jawab apa? Lah ya sak isa-isane le wangsulan pokoke omong ora gelem kok. Lah jenenge wong tekon ki ya siji-siji kok kabeh ditekokke. Ayo engko terus le wangsulan drindil sing akeh kae wong ora gelem. Ya siji aku mah karo kowe. Ya wis. Ya sik ngalih. Aku ki wis ngalih kok. Gek liwat to. Ya apa? Mengko tak cekeli. Apane? Lho, sak karepku. Ya. Gek liwat to. Ya ogah aku. Gelem mo? Mah. Ora gelem? Ra. Weh. Lah iki sing marahi anu. Gek liwat to. Tak wenehi wektu nggo liwat mumpung aku sabar, Bro. Nek aku wis ora sabar kowe tak rudo paripeksa. Ya ora kena ngono kuwi. Kena. Ya ora aku ora seneng karo Sak karepku aku wis dikon jalange karo ngopo. Lho, lah Kowe apa? kose aku ora melu-melu iki. Nek ana kasus aku malah katut. Ayo tak tanggunge dhewe. Aku kok tau mlebu kaya Mlebu ngendi? ae. Setam mlebu ah. Iki dadi ora kecekel pola kowe muni sik. Aku tok katut-katutke. Lah sing ngundang kene mau kowe. Lah ning aja ketoprak iki ora ana dalange kok. Oh, Aku dikon dalange piye? lah skenario sing ngatur kowe sih. Akhirnya aku rame ngajari ngetok. Kowe iki ngeyel banget kowe iki. Ten. Poplok. Iki ten poplok. Ayo plok. Oh. Plok. Apa? Kok malah ngeden to? Piye? Ana Mbok apa? wangsulan sing becik. Iya, ana apa to, Gento? Ora ana apa-apa. Gentone ya jiri. Gek liwat to. Nek pancen kowe arep liwat to. Aku ora ngenggek-ngenggek liwat ning yo aku tak cedhak karo kowe sakwentara. Ora Sak tenane ana sing bakal tak sampeke karo kowe. sampeke piye? Sampe ente. Lah ya kuwi lho, aku asline wong Indonesia lho. Wong Indonesia aku asline. Ah iya, aku ku ya wong Indonesia kok. Ana sing bakal tak omongke karo kowe nek nyatane aku ki arep seneng karo kowe. Lah kowe gelem ora? Oh ya ora sudi no. Ha wis Wong mesti kowe ra sudi. gaweanmu mabuk, maling apa-apa tak tandani kok arep. Waduh. Ora yo. Lah ya nek jenenge gentoke gaweane ngono ta? Gelem mengko tak wani dhuwit. Mah, padake aku Ora wedok nggon apa? maling. Apa? Iki dit resmi. Duit resmi kae nek aku ora seneng ya padake aku barang apa piye tok tuku. Wes ora gelem tenan. Ora sudi. Ayo nek sinom semono kuwi. Tuhu mesti kane galak kleru to. Pedro kok pelok. Kleru nekat wae ora apa-apa. Jak jenenge gento ya. Ayo. Gento sak isane pelok. Pelok Ya, kok. ya omong sikik no, pelok Mas ngono. Ketoprak suwe-suwe. wis pentas kok. Mesti lah rak kleru to. Aturane penonton bubar kabeh. Iki ketoke nek taun ngarep aku ora nanggap. Ora sampe kuwi aku ya ora iso ketoke taun ngarep. Aku remuk nek ngene iki aku. Ora iso aku nek ming regane ajek aku ora iso. Alah. Ostik. Ah semono. Yo. Tuhu mesti
kaning Gendho kok suarane apik. sarwa salah aku ki wis le dadi panitia rekoso nang kene isih diplekoto diklerokke wis sing digandrung ra gelem kowe gek dapukane elek banget aku ki Ya ora apa-apa kok ya. piye Dene Ora kena maju-maju sik to. wong ayu sekaring latih susu selai jembar-jembar maringi lembu-lembu nyedak kene Aja cedak-cedak. Sikilmu gegubet kabel lho. ora apa-apa Nek kesandung. ora apa-apa aku sing penting kowe nyedak Ngomong apa? Mbok ngomong sing jelas. TKT kono terbatas mesti cedaki Ora mbok sandirono ngono lho. aku pengen dene Ya rene iki aku tarono. tok yang ngedal lho tok yang ngedal lho ya ye Ngapa? ngono ta Oh, duwe mendem wis. Latinya manggis meraati Aku tak liwat lho. aku ya mung dene liwat to Ora ngadang-adangi ngono kuwi. ora Kalih. gah Aku arep rono lho, arep mulih lho. aku ya arep rono Ya. lah dalane sempit Kowe rene, aku tak aku silit. kono aku Meh? ya rono aku Oh nang ngono kuwi to? aku rono aku Ya kan mbok melek matane iki melek. waduh Oh nek ra meleki ngene-ngene kok nek nyaplok liyane kok ijo arep Is nang kene diajeni dukun nang kene dimatak-matak. Lah nek tangane ngene-ngene nek merem kaya nek nyaplok sing Ora apa-apa. jak jenenge gento kok Wis wani nang panggung wis wani kesampluk. ya jangan. kowe do seneng aku mulai remuk Remok ben kapok soalnya kok le. netra kocak Netrane kocak. rintik Aja ono kuwi to. Oh, gobek. Ngapa? Sastra gobek. Wong kok kaya ngono lho. sing saposo kowe Mah. Mah. Nek omongan nganggo mic didep ora jenenge dinggo nek dinggo ki dinggo ya sakaremu. Pengene mbok apake mike sakaremu. Ah ya bener kuwi kok ya dienggo kuwi. bener aku aku ya gelok-gelok ya ning benere kok Ora
Ngapa lho? Mengkon manut kowe kok ngayale rajamu. Ya wong nek aku ora gelem kok kon manut. Aku sarep munggah arep liwat kene lho. Aku kuwi nyawang kowe. Ki wis seneng. Ya wis nyawang wae rasa ndumuk-ndumuk. Rasa nyedek. Tak tutuk. Gelem apa ora? Ngapa ta? Kok malah melu-melu? Aku mek nuthuk kono gelem apa ora kok. Pengen melu ngetoprak piye? Ra emoh. Emoh rawani aku. Rawani ya? Heeh. Tak seneni bojone. Ora ngopo. Kaya dhewe lho. Endi? Kuwi tak wedi karo bojone kok ya wedi. Ra. Saiki ra wedi? Aku nek kon kendel-kendel aku. Modal Ngopo? wae. Aku ya wani ngopo? Arep ngopo? Arep ngopo, ha? Aku ora apa-apa kok. Arep ngopo, ha? Oh, biasa. Biasa wae ora tau ngono kuwi. Lah ya piye jare wani? Aku ya saiki tak wani wis. Aku ora wani. Biasa wae ora. Oh, padake apa? Pinggir tak liwat. Jare mau wani. Lah ya aku wani liwat saka kene. Aku tok-toke genti sing saka kene iki. Ha iya. Terus Yo piye? nganggo mau? pindah ndak mung monoton. Terus piye mau? Ambo. Aku mayang kok kono Terus ngurusi kepiye? ketoprak. Ora ngerti. Kapokmu kapan? Wah, lah iki nek kelangan ngene iki cilaka iki. Mergo arep tok tabrak mau lho. Mas engko kendangane ben iki joget kaya ngopo? Digawe sing joget. Oh iya. Ora sing lomba ngono kuwi. Iki lali tenan iki aku. Lali ya. Lah sakepane aku ya ora ngedok. Mau bar netro kopcak. Heeh. Saiki utek kopior. Oh, utek kopior. Wah, nang panggung ki angel tenan lho. Sing guyu garek guyu. Lah iki mumetan jauh ku kelangan kang tenan aku iki. Kok dieling-eling sing ngarep mau lho, dieling-eling. Angel. Angel. Ya pokoke sak nyambung-nyambunge. Ya waton wae waton muni. Kelapa muda. Lho, Apa? Wong gandrung kok kelapa muda, kelapa muda. ayo kelapa muda ki tegese cengkir, ngono lho. So nek iki kenter ya. Ora cengkir, ngencengke pikir wong tresno iku kudu kenceng pikire kok. Kelapa Yen tan bisa gandeng onco gendho ki ning joget piye ayo. iso Ayo joget. ning tumekan ning pati Kono wae kono. Ngandek. Kok dawa men ya? Kowe karepe arep kepiye to, Tok? Karepe men kowe katut rono ditarik. Kok kaya ngulur-ulur apa ngono lho. Aku lek mung nyekeli ya kenceng banget kok. Mula ditarik ya ora nyedak. rene ya aku ki tresno tenan lho karo kowe iki mbok rene ya Ora kukur-kukur mbok ngono ki sadus wae urung. wah aku ki arep ngukur kowe kono ya wae, ora kono wae, kono wae. Heno ora ora Ngapa ta? tak peksa ora kalau Oke. Hemangan lamun kuwineku riyo Kenapa kowe iki Tok tok tok. Aku ki Mbak Yumu lho. Kok arep seneng Tok. karo aku ki? Terus maksudnya Tok
ya bentuk. Piye, Mbok? Nono, aku ki tak mulih. Aku ki silak digoleki simbok. Aku gelem bali. Ning nek wis tok wangsuli. Apa? Kowe seneng karo aku ora? Ora? Wis suwe. Aku ya ora seneng karo kowe sak tenane. Ya wis, Ning ayo urip bebarengan karo aku. Piye? Apa? Ngapa? Ya nang kono lungguh-lungguh kono apa ngendi kene? Kowe kepengen di tutuk parut gundule. Wah. Lah iki. Kayane ora nggo parut karo nutuk parut iki. Wis nek ngono aku tak bali wae. Nek kowe ora gelem. Tok. Tok. Aneh dikose kok. Arep mulih ben mulih. Oh, tengok kono sik kok ora tanggung jawab kowe. Kowe iki wis nganu lho, aku nek ora tahan ki mau iso jantungan lho. Gebrak tatin sing kaget aku. Kowe ora, ki engko tatin sak tembangan. Ah terus engko kowe gandrung neh ning kowe dadi Den Mas Broto doyak-oyak suminten. Ah, kuwi memang pengen to. Pengen sing ana sing senenge to. Lah engko calone disenengi kuwi. Tenan. Lah piye? Gelem Apa doyak-oyak sik engko le nembang keri. Rasane gak inguk kono. Hah? Apa le nembang keri doyak-oyak sik? Ketoke ben nyambung doyak-oyak sik. Kowe tengok sik, Tin. Kowe tengok sik, Tin. Ra, aku pengen krungu suarane. Oh iya. Oke. Iki sing anu apa? Sing ketoprakan apa? Ora, kowe iki kon nembang. Kok ejek kaya seneng terus to iki? Hah? Kok ejek kaya seneng Aku terus? iki basut dadi gentro lho. Terus maksudnya? Ya pokoknya aku nek urung medun aku tetep pengen dadi gentro aku. Nah, ya. Lah kok dadi kae lho, Broto. Lah aku lak mengko. Lah ya, lah saiki wis ra. Iki aku usah tetep gentro. Terus karepe? Ora ndek karep. Wong iki yo asine mung nantang tok nek tok tenani ora wani duwe iki. Kok nek nekat tenan aku ya wedi. Ya iso kuwi. Niki kan apa? Apa ki mau jenenge tembang Podang Kuning apa mau wis rong Podang Kuning mau? Sampun. Bubuk Asmara? Mpun. Sik sabar. Iki lagi tak teliti. Sesi deman, wau. Heeh, sesi deman. Heeh. Wis yo. Ya. Terus kok madhep rene terus Pak jenengan? Ya ora apa-apa, gawe penak wae. Andelok dukuwe kuwi aku seneng. Niki kalih dukuhe. Nah iya sesi deman. Sesi deman. Heeh. Ya isih dadi gentro. Ora, kan kentho terus. Karepe Lah le sesi deman aku dadi apa? Ayo dadi gentro. Lah iki iso ora gelem dadi anu Cek. Cempluk ra gelem wis ora dadi cempluk ora. mulai? Ya. Wiwitane anderek sang pekik priya bagus kang olah Rokok. Sowan menyang kathok kutha. Kathoke sapa? Iki jame ya mati. Ngene tatin ki ya mati. Ya ora. Deloknya didelok ki. Jam pira? Aku lak sing obah tanganmu. Maksudnya? Jame yang tetep meneng wae ngono kuwi. Oh lah ya, duwe ya piye ya len jelaske wong Ya bener kok ya Ya bener kok aku kok. sing urip ki tanganmu nek jame mati. Jam itu barang mati ya. Sawan menyang kutha gedhe Sing ngantuk. Ketoprak bubar aku ngantuk nek. Iki aku ya tetep urung entuk medun. Urung pokoke.
Wah, ya kelakon lemes tenan iki ning dhuwur iki. Kowe nanteng nang ngono sik. Lungguh entuk. Entuk ora? Sapa? Iki lingguh entuk ora? Aku iki ora krasa kok takon ngadeg nang kono ki arep nyawer ora, ngono lho. Oh. Lah iki lagi gending iki lagi buka kok kon. Oh iya, berarti dirampuke sik. Ayo didelok jogete gawene sike kok. Oh iya. Jogetmu kudu apik kuwi. Nek apik pira? Nek apik pira? Wah, lah nek kono regan ngono kuwi wong aku ki cah lumah. Cah nyanyoh watone iso gawe lega pikir. Wah, Tegese jogetmu. Yo, mengko ya. Yo. Saiki bawa sik. Yo. Bendera Treska yung selendang kuning kang saking wukir swara kurang permana neno. Sapa? Sing kurang permana sapa? Gentho. ning wasis angung marang bendara Lelole. Dyah Sulistya pijer ngincangake alis Terus tresno. terus tresno sesideman Kok jogete ngotal-atil. ya mengko wong urung ya urung wayahe Oh, iya. sabar Oke. liwat kincanging alismu kawasan gandeng atiku nadyan musling serius waku aku isih mampu lateni solahmu mongko kowe bocah gunung
Virgo. Ha ya. Turuk. Wih. Iki arep kapake meneh aku. Iki arep kapake meneh aku. Iki ketemu Kang Mas. Iki ketemu mungsuh iki. Kang Mas. Aduh. Biasa wae ora Kang Mas kawan. Kang Mas Broto, mbok mriki ta. Ayo kae diceluk karo Saiki dapu aku halus. Brut alus. Oh. Iki wis ora gento meneh. Ora wis kowe wis pokoke karo Suminten ki moh ning Sumintene sing ngetek terus pokoke. Suminten. Tak omongi yo. Pripun Kang Mas? Mbok aja kaya ngono kuwi. Didelok wong akeh rak saru to. Mboten sah. Isen. Kula kan tresno kalian jenengan to Kang Mas. Kang Mas, mbok mriki to. Aduh. Kang Mas, lan jenengan nggih tresno to kali kula? Ora pati kok. Ora Mbok pati. jujur to Kang Mas. Iki mbok kandhanono. Allah. Iso dikandani kok kuwi. Kang Mas, Allah. Kapokmu kapan? mbok mriki. Madhep ning aku kene lho Kang Mas. Sing sabar, Bu. Wong iki ya mung nang panggung kok, Bu. Kang Mas. Kang Mas. Aja ngono kuwi. Kula kandhani riyen to. Nggih, mbok madhep kula to Kang Mas. Kang Mas. Aduh. Kang Mas Broto. Lan jenengan nggih tresno to kalih kula. Aduh. Kang Mas. Ya ampun kumismu, Mas. Ya ampun. Marahe menusuk kalbu lho Kang Mas. Sik to, sik to. Jane kula jane jenengan niku tresno mboten kalih kula. Sik to, tak genake sikik. Nek rondok rono. Nggih, ndok mriki to Kang Mas. Ben mboten ilang. Mriki. Pripun? Ajeng ngentingan napa? Kowe iki seneng entuk. Ning nganggo tatanan. Dadi ora kok ngodor wae. Lah nggih, terus kula ken pripun? Ya yang lembut lah. Oh, lek matur ngaten. Kang Mas. Wah nek iki mendesah nek iki. Napa jenengan tresno kalih kula? Alah. Wong urip kok ngene. Dukuh liyane aku ya ning ora to sing kok ngene iki. Pun to Kang Mas. Pak Cari jenengan mang majeng Pak Cari. Wong kula niku tresnane kalih jenengan kok. Wah, kowe kira urung ngerti pasuryane Pak Cari to. Mboten kula tetepan Kang Mas Broto. Aku ki tutu prata. Aku kemindho kowe lor kono ku ya. Mboten tetepan Kang Mas Broto. Walah iki. Kang Mas. Iki aduh. Kang Mas. Iki lakon apa? Kang Mas, pokoke jenengan Kang Mas Broto. Kula niku seneng kalih jenengan, Kang Mas. Duh. Kowe iki ning kono engko malah tak sawer. Ning nek jaluk gendong ngono iki kabotan aku malah. Neng jenengan jujur riyen tresno kalih kula mboten. Ya ning aku kita omong ya. Mbok polahmu ki aja ceniningan.
Gek endang to. Apa? Lah matur nek seneng karo aku. Ngene wae. Kowe tak sangoni mulih omong karo bapakmu. Nek wis ketemu karo Mas Broto. Terus Ya, mung ketemu Mas Broto ngono wae wong aku terus ya ora ngerti kok. kula disangoni. Terus kula mantuk. Mantuk. Terus kula Ayo wis pokoke karo sanjang kalih bapak. Heeh. Nek kula pun ketemu Mas Broto. Mas Broto. Nyatane Mas Broto iki pancen ya bagus tenan. Lah nggih, terus mangke kula ketemu melih kalian jenengan to Kang Mas. Kapan? Lah nggih teng mriki melih. Tahun ngarep. Nggih to Kang Mas. Ayo nek aku nanggap. Nggih pun saniki kula nyuwun sangune. Suminten ki ora gelem kon lunga kok kon lunga gelem piye? Suminten iki pokoke njaluk diladeni karo Mas Broto. Iki sing anu ki aku kok sing ngayal kono. Iki mau wis arep gelem kok. Sutradarane aku kok pokoke Den Mas Broto ki dieret-eret pokoke kudu gelem. Iki ngene. Oh terus kowe. Aja manut sapa-sapa. Manut aku. Kowe rak tresno karo aku. Lah nggih Kang. Iya, Duh. Berarti jenengan pun tresno kalih kula. Kupingku nganti manging. Ketan ning perapatan Kang Mas. Balikan ning mantan. Ayo. Kang Mas, mbak mriki to. Ya ampun, Kang Mas jenengan Ih, kok kebebet aku ucul, bebet aku ucul. Iki mau lali ora tak taleni. Banyak tok sengaja ora tok taleni kok. Aku ngerti nek soalnya digandrung Suminten terus ora tok taleni. Ben Cahayu. nggih. Aku tak. Kang Mas kula dipeluk. Dia. Ora gelem. Aku Aja mira. kaya kowe sing serius. Dapukmu sampean iki aja kaya ngono ten. Aku kuwi putra Adipati lho. Oh, jarene Pak Dalang aku putra. Kok Adipati. ajarene aku. Aku putra Adipati kok aja sembrono. Iki ning dalan dingertani wong akeh. Iki Suminten terus ucul-ucul. Aja sembrono. Iki tenanan. Oh to. Ngerti tembung ucul-ucul terus. Apa? Ten Cahayu. Kowe Kula. rak ngerti aku. Nggih. Aku ki sak ora-orane wong ya putra Nalendra. Nggih. Tegese umpama kowe arep tresna karo aku lak ya nganggo tatanan. Lah nggih. Lah jenengan nggih tresno to kalih Ning kula. polahmu yak-yakan e. Ning kula kan saking tresnane lho Kang Mas kalih Kang Mas Broto. Iya nek ya ora napuk kuping. Ah, kupingku nganti mak nging e. Niku saking tresnane Kang Mas. Ya ngene ten, Nggih. umpama kowe tresna karo aku ya kena wae. Jejere wong wadon mono wis sak jamak lumrahe nek seneng karo wong lanang. Ya ta. Mulane nek wong tresna kuwi manut dikandhani karo sing ditresnani. Nggih. Lah kula kudu pripun Kang Mas? Ya biasa wae rasah ceniningan. Lah saking tresnane kalian jenengan, pokoke jenengan kudu tresna kalih kula saniki gak kepripun. Tak sangoni mulih ya. Sakniki? Heeh. Terus jenengan? Terus kowe bali lungguh kono kae, rampung lakone. Mangke tukane Pak Dalang. Dalan ora melu-melu. Ayo, kowe mau jaremu ora melu-melu. Ya nek tak rampungke nek ora. Lah niki manut Pak Dalang. Kowe tak sangoni bali ya. Kowe iki rak Cahayu, cah pinter. Heeh to. Nggih. Mulane tak sangoni Terus? terus kowe bali. Mangke mantuk kalih kula ta. Ha ya ning mantuk ning dhewe-dhewe, ora bonceng aku. Lah jenengan nggih tresna ta kalih kula. Lek tak kontreno ki wis wae, kowe sak kowe tak sangoni mulih. 10.000. 10.000 entuk apa? Iki mau kok ning sak kok 10.000 to. Kok duka kere to? Aku ki seneng doneke kere bangno doneke wong duka wasa grande kok. Kang Mas gak endang to. Kowe Nah, kene iki iso digas barang. Kang Mas. Iki sangone akeh. Nggih
Nggih pundi ditokke? Ditokke gelem ra? Kok dadak ditokke? Lah kok oh iya ngene iki. Nggih kabeh mawon. Oh iya. Nggih. Ning terus mulih ya. Kana dienggo jajan apa-apa, dienggo sangu bapakmu. Nggih. Bapakmu tukoke rokok sak lencer wae rasa Ning jenengan tetep mangke ketemu kula ta, jenengan tresno kalih kula ta. Nggih to Kang Mas Brata. Pokoke jenengan terus kula tresno kalih jenengan Kang Mas. Iki lelakon apa? Tuku ketan ning prapatan Bodoh iki gamel iki apa iki? Karo jangan nget-ngetan Kang Mas. Kang Mas. Iki mbok do dewangi nambani. Kang Mas Broto, pokoke kula tresno kalih jenengan. Ya. Ngadeg no. Ayo kowe. Dicium sik. Lek kocian aja kencang-kencang. Cium sik no. Yo ngadeg no, ngadeg ya ayo. Cium sik. Kang Mas. Ya aku lek golek pemain angel lho kok ngene iki. Kang Mas. Iki lho, iki eneng cah ganteng iki. Nah. Iki eneng cah. Pokoke jenengan sing paling ganteng. Kang Mas. Cuntik. Aku ora arep ngomong nek ngene iki aku. Lek omong angel iki. Kang Mas niku enten ganjel-ganjel niku pripun niki? Anu golekno kembang menyan apa iki? Kang Mas. Ning ngadeg kok to. Nek kula dicun. Ngadeg kok. Lah ngono. Kene rontok kene, mentu disawang dadi ten Cahayu. Kowe rak wis tak sangoni. Ha to. Engko matur karo bapak. Pak, Kang Mas Broto wis nyangoni aku. Lah iki tak nggo tuku gula teh karo rokok. Wah, kowe dialem nang omah. Terus mangken jenengan lak teng dalem kula ta. Terus sanjang kali bapak kula. Aku tak njukuk uduk sikik. Terus Njukuk uduk motor. ajeng lamar kula. Ya ming liwat. Lah jenengan berarti ngapusi. Lah ning lak paling ora kowe wis ndelok aku nek liwat. Ning mboten pokoke kula kalih jenengan. Belok. Aman mboten mangke kula liwang lho Kang Mas. Aduh. Ten, eling ya. Eling ten. Leling. Waduh, iki lewong tenan iki. Yo, dadah. Remuk Liwong ati. Bisa ketemu Ngomong bagus ganti lagu Bodo ati Rintan siang dalu Gitar ben segoro takkan bisa ngoloke atiku Piye kuwi Den Mas Broto kuwi durusi lho. ora arep ngurusi. Kang Mas Brata Wis tak niki sangoni. dibenake Kang Mas niki dibenake Duh, iki lelakon apa iki? Ya rontok rono. Niki Kok ndak ngembruki Mas iki. niki uco mangsel sepeket teng jero Mbok tulung pacare. Mang mriki sekedap. Neglo wonten sing ucul. ning kula pengen
ngene wae ya. Ngene wae ya. Ora usah perlu disuwel-suwelke to. Lah niki kan mang diselesep kaya ngenten iki. Aduh, jalaka napa. Iki nang liyane apa ya ngene iki apa piye? Ha iki khusus nang kene kok tak siapke kok cenan kok. Pokoke sementara aku lagi ra mikir sapa-sapa iki. Kenapa? Iki laku manggung artenanan iki. Oh, dalemmu ngendi Pak Duko? Dalemmu ngendi to daerah kene? Lor masjid kuwi. Oh. Coba saiki kon meneng sik kabeh anteng. Piye? Sik, ku anggere ana swara gelas pecah, piring pecah. Ha iki kena bojomu ngamuk nang omah. Ora kok. Bojoku sabar nrimo. Bojoku kuwi wong nomor 1 tenan munggo aku. Mau jare wedok kok jenenge sabar. Lah iki dalange ya melu selenco iki. Bar iki selenco ha iki engko sing genep sapa iki? Apa? Lah kok jenengmu bos sabar. Lho ya disul gunake kae. Kapokmu kapan Anggris? Yang Mas dilapi. Dilapi ya. Tak. Ayo Yang dilapi. Mas dilapi. Weh, Yang Mas. ora kuat. Kok iki. Ya, wong tuwa kok diperkothok kok ngene. Untung ae. Mbok salah siji rene. Perangkat kaca ciri-ciri. Sing remuk mung aku dhewe nek ngene iki. Ya jenenge perangkat yo kebersamaan ya ngalah. Yo. Mersa isih. Tak kira ki nek disangoni ki wis mulih. Bul-bali meneh. Jojo malah aku sing liwung iki. Dadi liwung atiku. Tobat tenan aku musuh kowe. Monggo duet kali kula. Ben kula mari. Oh, nek aku nembang kowe mari. Nggih. Oke. Baleni saka awal apa iki terus awal. Dadi le wong atiku nalikane sepisan ayo dadi laku foto ati rintan siang dalu kinur pare seporo takkan bisa ngeloloke atiku suwe ngomong kae jampi yo ati sawiki matyan apa tak lakoni
niki pun marine niku telas kirimen. Wong edan kok ngerti dhuwit. Kowe iki dapuane suminten edan. Terus tak apusi gelem manut, mulih sangoni. Ora kok njaluk meneh. Lah nek jenengan nyanyi wau kan kula terus mari. Iki hitunge wis rodok mari. Nggih lah mangke. Heh? Mangke kula kumat meleh lho. Wah. Oh, medeni lho nek kumat kedua medeni lho iki. Ah iya kompori kono. Men aku sing remuk. Iki ming garis siji ning kowe kudu mari. Nggih. Wah, tipis. Wah. Gendang. Wis apike kowe nek kahanane kok ngene iki sesuk taun ngarep rasa wayangan iku. Tak pikir-pikir kowe ajur ya kowe. Heeh. Gendang. Ayo. Sabda pandita ratu mung sliramu dadya ing sisiku. Amugi koding lilane aku bakal kinawa mati. Wis Obra Prabanyo kang sumirat Obra Prabanyo kang sumirat Kenyaring tejo laliwaran lerki laci siring ade imbuh kekandamre tiuping maruta mando sabaran mangambar ongas Dewang sumono madiluwih ana sasmintaning ingsun jagat wasisaning Upadara Paman Harya Sengguni ayun dadake gugup penglerasi paman Mahira piji wonten ngajengan manira Paman Harya Sengguni kawula nun nggih anak Prabu wonten sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina dating ing bapa ing kematian wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindaran Salomba pinanjening alun-alun
katembing samirana satemah kumitira caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggih kepareng nyumbapa ing kematian Cemadong dawuh nggih anak Prabu Ngastina paman mloso jenar nggih kadiparan anggur si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun mranata tatarakti negari Ngastina paman Hari Sengguni nyawa-nyawa jimat kula nggih anak Prabu Ngastina menawi paduka ndangu bab tatarakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat angenipun sami gegladhen lakri daning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu mbapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nun paman mloso senar andadosaken bombong raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina mboten langkung pakanan ingkang utama tindakna selawasi lan kaprayogana angganipun lenggah paman mloso senar kawula nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi biswanipun ing ngabdi ing kepatihan namung deneran sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka anak Prabu ing Ngastina nggih paman Hari Sengguni nggih kula tampi akarya bombong raos ing manahipun ingkang putra ing Ngastina paman boten langkung kasekecatna anggen jengandika lenggah kawula nun sampun boten kirang prayogi biswanipun ing ngabdi ing kepatihan nggih anak Prabu Ngastina miwah puputung ing Sukalima Sarawuh paduka bapa Penemban kula ngaturaken karaharjan rawuh paduka bapa Durna wonten negari Ngastina bapa Penemban Durna ing Sukalima Astaka Swalasila berdaba swalu gimbal sumorante awela kula nuwun inggih nggih tansah pinanganing kawidaten niring sambi kala sowanipun ingkang bapa ing Sukalima mangga widodane skala sowan kula tebih saking rubeda namung kepareng ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngesa paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana bapa Penemban Durna kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah kula naknan sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten praja Ngastina anak Prabu Duryudana menapa dene Kakang Prabu Karna ing Awangga sarawuh paduka Kakang Prabu Karna kula ngaturaken karaharjan lan mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah kawula nun inggih Yayi sampun boten kirang prayogi piswanipun ngroko ing Awangga namung delan sasampunipun kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu. Gusti Prabu, kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah. Kawula nuwun sampun boten kirang prayogi. Piswanipun ingkang raka ing Awangga dinten sak mangke menika Yayi. Apa dene Yayi Dimas Surtayu? Para prayoga nunggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Surtayu. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang rayi. Gusti Prabu namung denan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Gusti Prabu Jimat sembahan kula Dimas ndak tampa siadi atur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pundi nggo Jimat paripih ndayana ing kasantosan paring pangestu paduka bawakono kabagyaning gesang kula Gusti Prabu lan mratakna kang padha gandung sebo jeneng ingsun diambabarake wigatining pasewakan Yayi Surtayu. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo Jimat Gusti Prabu sembahan kula. Paman kula sejenar wonten dawuh nggih Bawaduna. Wonten timbalan nggih Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana.
Dene dinten sakmangke kula wantun angkem palakan sangganing para sepuh madaring datur ya negaring Astina. Mila saderengipun ingkang putra mbabaraken menapa ta wigatosipun dene kula nglembahaken sangganing para sepuh mugi keparenga ing kalih anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra pun Duryudana dene kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami wonten ing madyaning pawiwahan negaring Astina dinten sakmangke Paman Hari Sengguni Bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing awangga nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula anak Prabu Duryudana inggih namung paduka ingkang paring panggesangan dhateng ing bapa ing kepatihan mila dinten sakmangke nadyan ingkang bapa katimbalan sowan kula mboten badhe suwala malah sampun ngantos to katimbalan ing wanci rina nadyan ing wanci ratri tartemtu ingkang bapa ing kepatihan tansah ngestu padha dawuh paduka anak Prabu malah gandeng dinten sakmangke sampun kepareng ingkang bapa sowan wonten rasa paduka wonten wigatos menapa nggih dene paduka ngawontenaken pasiwakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun mugi kepareng ambabarana dhateng ingkang bapa ing kepatihan ingkang bapa nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu ing Astina semanten nggih ingkang bapa ing saka lima nggih kadhi kula gelak lampah kula daya-daya prapteng negaring Astina ing pangajap mboten wonten sanes kejawi namung enggal kula nampi sabda utawa paduka anak Prabu ing Astina ing mekaten tuwun kababarna menapa ta wigatosipun dene paduka ngawontenaken pasiwakan ingkang beneh adat ingkang sampun menawi kepareng kawedhare ngakathah tumunten kababarna kula nedya midhangetaken ingkang tetela anak Prabu Duryudana Yayi semanten ugi ingkang raka ngawangga tumunten sakmangke nyadong dawuh timbalan paduka Yayi Prabu wonten wigatos menapa dene paduka ngempalaken sangganing para sepuh upama sakmangke sampun ngapireng wedharing pangandika paduka Yayi Prabu ingkang raka tumunten katimbalan sowan badhe nampi kewajiban kula mboten badhe selak monggo Yayi tumunten ngababarna kula nedya midhangetaken ingkang tetela supados tarwaca anggen kula nampi sabda pangandika paduka Yayi Prabu ing Astina Yayi Prabu Duryudana long-long rambyang ningkang driya Ewang Candra katawangan Somo ing dias katuritan limut kabyataning ojit ram remendri ya ma nawung kakowonging kakowonging wang wisesa Paman Loro Jenar wonten timbalan nggih anak Prabu Bawadana wonten timbalan nggih
Kakang Prabu Karna ing Awangga wonten timbalan Yayi. Wonten ing madyaning pasewakan dinten samangke. Kula mboten badhe ngrembak babagan kaprajan. Kula mboten badhe ngrembak babagan kanalindran. Miwah kula mboten badhe ngrembak perkawis kulawarga. Namung semantena mugi antados ing kawuningan. Wiwit rumiyin ingga sepriki kula menika tasih ngraosaken pangraos ingkang boten jenak. Kula ngraosaken manah ingkang boten ayem, tuwin boten tentrem. Dipun sababaken boten sanes kejawi namung anggenipun kadang-kadang kula para Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padhang. Bloko Suta kemawon wonten ing pirembagan madyaning Datulaya wongsal wangsul sampun marambah makaping-kaping. Boten badhe benten menapa ing rembag madyaning pasewakan pangajaping manah kula sakmangke para sepuh sampun manggihaken karti sampeka, sampun manggihaken cara supados sakmangke Pandhawa ingkang cupet umure sampun ngantos pinardawa kamulyanipun Pandhawa aja nganti lono uripane ing alam padhang. Nadyan sami nyebataken menawi para Pandhawa menika sedherek tunggal Kanjeng Hyang Wiyasa ing Sabtuwarga. Nanging tumrap kula pemanggih ngaten menika kala wau klentu. Karana miturut pemanggihipun Duryudana Pandhawa menika tumrap kula satru mungging cangklaan. Menawi kula sambung kalian para Pandhawa, menawi kula menika nyambung pasderekan kalian para Pandhawa, sami kawin kemawon kula menika ngurip-urip tumpringas, ngurip-urip tunggak kemadoh. Menawi ageng tan wurunga namung badhe gateli dhateng awak kula piyambak. Mila kedah kula singkiraken. Mila ingkang saking menika paman sepisan malih madyaning pirembagan Datulaya menika mboten badhe menggok kalian kawontenanipun para Pandhawa. Kula sampun ketelasan penemu, kula sampun ketelasan pemanggih. Kedah kados pun jangken kula damel srana supados Pandhawa pejah dinten samangke. Krana menawi Pandhawa sampun pejah, menika teges manah kula badhe ayem, manah kula badhe tentrem. Krana boten wonten ingkang badhe ngogak-ogak dhateng kanalindranipun Duryudana. Boten wonten ingkang wantun badhe ambebeda dhateng adeleke kanalindran kula. Satemah badhe pinardawa kamulyan kula ngantos sak turun-turun kula lenggah dampar ke Prabu Negari Ngastina. Ngenyam kamukten kekemul brana picis nyunggi derajat pangkat. Nanging menawi Pandhawa tasih gesang tan wurunga mangke Pandhawa ngucik dhateng Prabu Ngastina. Ing mekaten boten wurunga Negari Ngastina badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Paman Plasa Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih. Menapa ing dipun penggalih dening anak Prabu menika saknyata leres. Kula piyambak ugi mekaten, manah kula tansah ngraosaken kuwatir durga ngongsa-ngongsa miwah raos sumelang ingkang ageng. Krana nadyan paduka menika tasampun lenggah dampar ke Prabu Ngastina. Nanging tumrap ingkang bapa ing kematian menawi Pandhawa menika tasih gesang, anggen paduka lenggah dampar menika mboten badhe anggadhahi raos ayem menika leres. Mila dinten samangke kula suwun pemanggihipun Paman Plasa Jenar kados pundi srana ing kedah kula tindakaken supaya Pandhawa enggal pejah dinten sakmangke. Kula nuwun sewu lunggir. Kula menika malah gumun. Gumunipun kaliyan sinten? Inggih kaliyan kadang paduka para Pandhawa menika. Ing atasipun menika namung tiyang gangsal gelintir. Tiyang gangsal menika kala wau anehipun menawi dipun jangka pejahipun boten nate kasembadan. Sampun malika dijangka pejahipun. Nadyan dikerenah cintrakanipun Pandhawa menika boten nate kasembadan. Elok temen. Sampun marambah makaping-kaping ingkang mestinipun menawi dipun aler kanthi cara kamanungsan Pandhawa ingkang linarapaken dening ingkang bapa ing kepatihan wongsal wangsul tartemtu pejah
nanging nganggo sepriki tasih seger kewarasan. Malah sak mangke ingkang bapa ing kepatihan tumulin utuh dhateng Jawata, tumulin utuh dhateng dewa. Cetha sanget menawi dewa ingkang nitahaken dhateng titahing kemapan wonten ing jagat menika kadarbe pemanggih utawi darbe pambegan mban cindhe mban siladan. Liripun kados pundi? Menawi Pandhawa dipun mban cindhe, menawi Kurawa dipun mban siladan. Menika teges dewa ingkang boten adil. Sabab menapa to? Wong salwangsul dipun jangka pejahipun nanging Pandhawa dereng saged kelampahan dipun jangka. Cintrakanipun agengipun pejah saking lumahing bumi kureping langit. Lajeng paman gadah pemanggih menapa babagan menika? Nuwun sewu nggih. Kula sampun ketelasan pemanggih ewa semanten menawi paduka anak Prabu Duryudana menika badhe ngersakaken pemanggih. Dos pundi caranipun mejahi para Pandhawa? Nembe menika kula manggihaken pemanggih ing mestinipun sak mangke dados margi ingkang sae tumraping paduka anak Prabu. Menawi badhe panjenengan aturaken. Nuwun sewu nggih. Kula kok ketayalan pados penemu supaya Pandhawa tekaning pati gawe srana cintrakaning Pandhawa. Panjenengan ugi ngerkaos pados srana pejahipun para Pandhawa. Monggo wonten mriki menika janjanipun wonten piyayi ingkang menawi kadhapuk mejahi para Pandhawa menika kula nuwun sewu ngibarate angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Sinten to piyayi menika? Mboten sanes kejawi namung Kakang Durna. Kok mau iki ngapa? Teruske dhisik. Nggih. Inggih Kakang Penemban Durna. Menapa ta sababipun kula saged matur mekaten? Jabita kula dipun monggo dipun penggalih kanthi nalar ingkang ganep. Kakang Penemban Durna menika gurunipun Pandhawa. Menapa inggih panjenenganipun menika mboten ngertos keringkihanipun Pandhawa. Wong nyatanipun gulang-gulung kalian Pandhawa menika mboten namung setunggal kalih dinten nanging mataun-taun anggenipun mulang muruk dhateng pun para Pandhawa. Mila kula pitados estunipun Kakang Durna menika ngertos dhateng keringkihanipun para Pandhawa namung semantena gandeng piyambakipun tresna kalian para Pandhawa ajrih menawi ngaturaken dhateng paduka anak Prabu Duryudana nggih anak Prabu ing Ngastina jagat Dewa Bathara. Bathara wonten dawuh menawi dipun ngendikaken paman hari sengkuni menika menawi kula limbang menawi kula petang jebul pinanggihipun leres panjenengan menangka dados guruning para Pandhawa. Pandhawa saged kados mekaten kawontenanipun awit saking peparing paduka ngelmu paduka. Kula kinten anggen paduka srawung kaliyan para Pandhawa menika ugi leres ngendikanipun paman sengkuni sampun mataun-taun. Kula kinten Babaduna mangertos dhateng keringkihanipun para Pandhawa. Lha ing saking menika Bapa Penemban kula suwun kanthi sanget wonten saka liraning penggalih Bapa Penemban Duna paring dawuh. Wonten pundi keringkihanipun para Pandhawa? Menawi samangke sampun pinanggih badhe kula pejahi. Pandhawa kedah sirna saking lumahing bumi kreping langit Bapa Penemban. Kandhang mlegudu swalu gimbal sumerante hawala. Kula nuwun nggih, Ger. Kula mboten badhe selak. Kula mboten badhe melajar saking kasunyatan. Iya. Namung menawi paduka anak Prabu menika ndangu babagan keringkihanipun para Pandhawa, Pandhawa menika ringkipun wonten pundi? Kula nuwun sewu, Ger. Menawi ingkang Bapak dipun paringaken blaka, Pandhawa menika mboten gadahi keringkihan. Lha nuwun kados pundi paduka paring dawuh mekaten? Lha inggih. Sabab kula teliti mataun-taun. Nalika Pandhawa menika dados siswanipun Begawan Durna. Pandhawa menika mboten gadahi keringkihan awit kula nuwun sewu lho, Ger. Pambeganipun Pandhawa gangsal menika benten-benten. Mongko pambeganipun Pandhawa gangsal menika saged kinarya kaca benggala tiyang gesang wonten ing alam padang. Setunggal. Puntadewa menika pambeganipun sabar, ikhlas lahir lan batosipun. Piyambakipun menika mboten tak nate nggadahi raos sengit dhateng sesaminipun agesang. Menika mujudaken setunggiling kekiyatan mergi tiyang sabar menika dados kekasih ing Gusti. Mila mboten nama mokal. Menawi Puntadewa menika dipun menangaken ngagem asma Puntadewa. Punta menika luhur, dewa menika sampun ngarani. Keluhuraning Puntadewa menika persasat sak nginggiling para Jawata. Menapa wonten
titah ingkang keluhuranipun sak nginggiling para dewa. Mboten wonten kejawi namung anak kula pun Darma Kusuma. Inggih. Salajengipun Werkudara. Werkudara menika dados panenggak Pandhawa. Satya ing Jodipati menika lambahing kekiyatan, kasantosan. Kejawi saking menika Werkudara menika lambanging kekempalan utawi karukunan. Mergi kasantosan bab menapa kemawon menika menawi boten rukun boten badhe santosa. Kados dene wujudipun sapu ingkang dipun mawi tutus dipun taleni. Sapu ingkang dipun taleni menika kala wau menawi dipun tekuk boten saged tugel, nanging menawi dipun tekuk setunggal-setunggal menika ugi badhe gampang dipun patahaken nggih. Saentuke basane. Wis ngantuk mikir aja wis. Wis saged cekele pokoke. Nggih. Mboten saged dipun tugel ngaten kemawon. Nggih. Mila kerukunan menika mujudaken satunggiling kasantosan. Mila lajeng dipun lambangaken Werkudara menika gagah pideksa godhek Pak Simbarjaja. Lajeng Janaka. Janaka menika tresna asih. Mekaten. Tiang gesang wonten ing alam padang menika kedah kebak tresna asih dhateng sesaminipun dernya sami-sami titah ing Gusti. Menika Janaka. Lajeng ingkang pungkasan inggih menika kembar. Kembar menika mujudaken satunggiling keadilan. Sak traju sak bobot. Mboten wonten ingkang ngawrat sunggal-setunggalipun nanging sedaya sami antawisipun Nekula lan Sadewa. Lah, gangsal perkawis menika dadosaken kekiyatan tumraping para Pandhawa. Mila dipun padosi wonten pundi keringkianipun mboten badhe pinanggih, mboten badhe pinanggih. Terus kula tak takon karo Kakang Duna, "Mang takon Dik Patih. Nek Pandhawa kaya ngoten niku mujudake lambange dhewe-dhewe, pripun carane iso tekaning pati?" Lho, saged. Saged mawon carane dinteni nek tuwa sok mati dhewe. Niku jenenge mboten penemu. Kula rapun matur to Dik Patih. Nek Pandhawa menika mboten nggadahi keringkian menapa-menapa. Nek ngoten Pandhawa ora iso tekaning pati. Saged mawon. Sing jeneng tiyang ingkang kumelip ingkang rumangkang ing kedurungan kulit daging menika pejagesangipun wonten panguwasipun Gusti Kang Maha Suci. Sampeyan kok dadi pendhita wengi iki kok kaya apik men. Lho, ya gumantung duwite ngoten niku Dik Patih. Nggih. Nggih. Lajeng kula nyuwun sewu, sampeyan kudune prisa. Keringkianipun para Pandhawa menika wonten pundi? Kejaba Pandhawa menika sentosa. Kedhawa Pandhawa menika digdaya. Pandhawa menika ugi dipun amping-ampingi. Inggih menika pamomong kalih cacahipun. Pamomong kalih cacahipun menika setunggal Natandrawati kaping kalih Semar Badranaya. Natandrawati menika najan wujud Nalendra nanging menika titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu, titi sing dewa kang ngandung kabagyan. Nggih. Nika dewa nika. Nggih. Semar ugi ngaten nadang derajate ngaceplik. Paribasanipun wong loro saudon telu saurupan. Semar niku ya Jawata, titi sing Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula ora aneh nek Pandhawa niku dimong piyai loro wae digdaya-digdaya. Inggih menika Kresna menapa kalih Semar. Lah, saking pangintenipun ingkang Bapak Kepatihan menawi badhe mejahi para Pandhawa menika kula nuwun sewu ingkang ngayomi dhateng para Pandhawa menika dadipun percaya langkung piye? Oh, ngoten nggih. Upama ora iso mateni Natandrawati, ya kudu iso mateni Semar. Nuwun sewu, loro niku angel kabeh dipateni. Pun saniki apike rasa dipateni durip kemawon. Men Padang. Mboten to ampun kaya ngoten to niki rembugan sing tenanan. Dik Patih, kula niku rembugan yo nganggo mikir supaya iso nyaosi srana dening anak Prabu Duryudana ngene bakal dadi patining para Pandhawa. Nggih nggih. Nggih mang teruske. Carane kudu goleki ringkianing Natandrawati karo Semar Badranaya. Nek Natandrawati niku pancen angel dipateni, lah saniki sing dijangka patine Semar. Semar niku yo angel mati. Ditekorke akine engko nak mati. Kakang Durna, pripun? Niki kula omongan tenanan lho mbangane kula mengke muring. Semar carane materi pripun? Nek dijangka secara langsung Semar menika angel dipateni. Upama sing kula karepke niku Semar menika disuduk nganggo keris, ditamani nganggo pusaka. Niku mboten ajeng saged kelakon kelampahan pejah. Neng Semar niku ya kudu digoleki carane matine piye?
Oh, upamane digawe lara atine, digawe nelongso, digawe sedih atine. Nggih. Carane ya Semar niku digoleki piye supaya Semar niku ringkih atine. Keringkihane atine Semar niku nek nuwun sewu kelangan anak-anak niku iso ringkih atine Semar. Oh, ngoten. Nggih. Nek ngoten Gareng Petruk Bagong kudu dipateni. Mateni wong telu niku ya angel. Kok rumangsa kula kok angel kabeh to. Pancen iki angel kabeh niki. Nek kira-kira kangelan rasa digarap. Ben bijine elek ya ben. Mboten sampeyan niku omongane mateni Gareng Petruk Bagong niku ya ora gampang. Ora gampang wong urip ning alam donya. Nggih. Carane pripun? Aja mbaka telu. Aja mbaka telu. Aja telu langsung. Ning kudu mbaka siji. Nah, mbaka siji upama Gareng sik dipateni, Gareng dipateni mengke Petruk nelongso. Weruh kakangne mati mergo ora duwe kanca gegojekan. Petruk nelongso, kembange wong nelongso niku lara, kembange wong lara niku mati. Petruk mati ngenes kakangne mati. Bagong tingak-tinguk ora dikoncok. Kakangne mati, loro mati kabeh. Tumuli Bagong nelongso lara, Bagong mati. Nek anake telu Semar, Gareng Petruk Bagong niku tekaning mati, Semar terus nelongso. Ora gelem sowan ta negara Ngamarta, ora gelem dadi abdining para Pandhawa, begegek nang omah. Nungas nangis. Ora mangan, ora ngombe. Awake saya kuru, kencokan penyakit diabetes. Bar niku terus nyerang ginjel. Semar lara ginjel, bareng nyerang terus jantung Semar mati, tekaning mati. Terus mangke ngari materi para Pandhawa. Wah, jan. Wit gedang awoh pakel. Teng pundi niku napa wonten napa? Mboten kula niku ngelokke sampeyan. Ngelokke kula pripun? Wit gedang awoh pakel. Tegese omong gampang nglakoni angel. Kula sing ngomong sampean ming sing nglakoni. Mergo kula sing duwe ego vertikal. Kula sing duwe ego vertikal panjenengan sing ngetapi prasata Kurawa supaya nglakoni materi Semar Gareng Petruk Bagong. Oh! Sadurunge Gareng Petruk Bagong do mati Kurawa wis bubar entek-entek. Mergo diajar karo Panakawan telu. Jan rumangsa kula kaya ming mateni Pandhawa iki kok angel ra jamak-jamak. Nuwun sewu lho, Di. Kula niku nganti jeleh. Kula niku nganti wegah perkara pendak-pendak Pisonan Agung Negara Ngastina mesti ngrembug mateni Pandhawa. Pendak-pendak Pisonan Agung Negara Ngastina mesti ngrembug mateni anak-anak Pandhawa. Mesti mateni para Panakawan. Nuwun sewu to, kaya ora ana rembug liyane to. Mbok golek ngrembug apa to? Kaprajan Kanalendran ngrembug negara niku ya wigati. Sinuwun Prabu Ngastina menika lenggah dampar ngrawakaken para sepuh tumuli ngrembug pamanarya. Desa ingkang sisih ler kidul menika kirang reja lan kirang tentrem. Monggo mreginipun dipun cor. Ngoten menika dados pundi? Cor mubeng RW. Lho nggih ta? Kula niku nembug apik kesejahteraning para kawula kok ora ngrembug kok ming mateni para Pandhawa, mateni para Pandhawa. Kula niku nganti bingung nyau-nyau sigo pratikel ngantos bingung. Oh lho. Wonten dawuh. Panjenengan mrisa nek Pandhawa isih urip kula mboten ajeng tentrem. Ngertos nggih, ngertos. Namung kula nuwun sewu kok inggih tasih dipun rembag sepriki lho. Kula nuwun sewu menapa mboten wonten rembag sanesipun? Mboten. Kula badhe ngrembag sanesipun nek Pandhawa wis ngatang-atang dadi bathang. Dadi sampeyan wonten ing negari Ngastina menika kula suwun iga pertikelipun supaya gawe srana piye carane mateni para Pandhawa. Sampeyan ora usah ngelikke ratu, sampeyan ora usah ngelingke marang Duryudana sing dadi ratu teng Ngastina menika kula. Kula wenang nepak mbun-bunane wong sak praja. Kula wenang jenenge bor uripe sampeyan. Nek sampeyan ora mathuk karo penemu kula, ora gathuk karo rembugan kula, sampeyan ora teka teng Datlaya mboten napa-napa. Ning kula suwun babar pisan sampeyan ora usah sowan teng negara Ngastina sajege urip sampeyan. Kapok ora. Senengane kok sok alim. Sok apik. Mbok ya wis manut wae karo rembugane anak Prabu Ngastina. Panjenengan menika didhawuhi supaya golek cara kok malah mejang. Kok malah mulang pidato. Mbok ya wis
Nggih, anak Prabu, saranipun ngaten. Wis dadi lega penggali anak Prabu kok dadak werna-werna demen didukani. Nek sampeyan ora entuk suwanten negara Ngastina sampeyan ajeng suwanten pundi? Sampeyan ajeng suwita teng pundi? Sampeyan ajeng ngawula teng pundi kula tak takon. Wong sampeyan iku asale saka manca negara, sampeyan iku wong sabrang, tekan iki wis diakoni dadi wong Ngastina, wis entuk KTP Ngastina kok werna-werna lambene. Kula niku ora seneng nek sampean kaya ngoten niku. Inggih, nggih. Mbah Tuna kula aturi paring dawuh. Upami kula kedah mejahi dhateng pengayomanipun para Pandhawa langkung rumiyin. Sinten ingkang kedah dipun sirnaken langkung rumiyin? Menawi saking pamanggih kula ingkang kedah dipun sirnaken inggih menika pun Semar. Caranipun mejahi Semar. Semar kedah dipun damel nelangsa manahipun Surana Semar. Kecalan dateng pun anak-anakipun niki menika Nalagareng Petruk menapa dene Bagong nggih anak Prabu Ngastina. Sikra-sikra yen permana ganca sikra ngrake nawang sesangka Nalendra Mekmarwa sing sang Katri kumulung mangrempak ing wadya makiri rero nanggana magawe gelari rawang-wang dereng ngantos paripun sami Balwacana nalika semanten Begawan Duna kathah-kathah anggenipun munjuk aturasanipun nata ing Astina Prabu Duryudana ingkang pungkasan tinampi lega jroning penggalih nata ing Astina mila mesem jroning Wardaya parandening mangke lenggahi kanyur pinangka wardu kanjur Jarwa ganten wardu Jarwa Kersa nginang udra ngabange dulur manding dasaring pertara kasaru geger njaba yak ngarsa tampih wis banepun amuk apa to kang dadi darunane ora numancan kula rangking Gajah Medha saka Wandilan kejawi namung sowanipun satra panenggak Pandhawa sak Raden Werkudara ingkang minggawadyaning dadraya karya kagiat nata Ngastina Prabu Duryudana dadosaken hur kang samya mulati kanca piyak-piyak ana daya minggir njaluk dalan